Mekarsari wasamapta hanyugata budaya campur sari arneta kang diluhung konjuk kang para miyarsa binarung ing swara gongsa musik satuhu Mekarsari kang binupa mugi samya angrep sapi Saking Prakanca Mekarsari wonten ing kalodhangan dalu punika. Pun sesepi panjenenganipun Bapak Mbuh Hadi Suwarno pidalem saking Kragilan Tambak Karangdawa wonten ing kalodhangan dalu punika badhe caos panglipur arupi lelangan budaya Jawi campur sari. Mbok menawi anggen kula ing mangke caos panglipur wonten ing ngarsa jingatika sami keracewe jograngipun kula saking Prakanca Mekarsari nyuwun putri Samudra pangapunten. Jagung Martapa lenggah wonten ing kalodhangan dalu punika kangge miyak spining swasana kiring kesaken wedal sedaya Widawati. Iya ayu. Saka kene sithik sing apal. Priya katur ngadeg nok. Purwati ngadeg kelingan. Menuk Sitawati hadir. Oh galih, nak galih ngadeg. Nyimut Ayu Dewi ngadeg. Pun tepangaken Mbak sinten? Mbak Ta. Bu Sri, Lek Sri. Mangga jumeneng dulur lanang, mangga narak jumeneng. Juga malam hari ini biduan yang paling ujung timur
Siapa dia? Akan hadir. Dia ayu, Eda, Laras Kater. Mangga. Kula piyambak Gudel, wilujeng dalu sugeng mirsani. Matur nuwun.